dagingnya lur. Mosok ngentok mal 5000. Well, tenan. Assalamualaikum dulur UKP. Saiki aku ono ning Grid. Nah, Grid celuak lur. Iki ning warunge Busum. Nggih, Bu. Aku arep nyoba sego daging sing juwerene paling enak sak celuak. Ayo, langsung mesen ae, lur. Spesiale napa niku teng? Nasi gendong. Telur daging nonton stand nggih. Mangut kula miris niku kawon mangute terkenal anu. Mangut. Ki jajal apa sih? Nganu daging. Daging sik wae. Terkenal terjangkau. Mas rame kene masuk rame kok. Belum. Kok yang iki apa kaya? Jarang ya. Segane kemeluk. Lewat. Sadian pun tahun pinten? Mampun jangu, aduh kok tahun pinten tentang bikin pun yang tenak sedosa tahun kok mau ini mas jajuk siapnya minggu pulang dia pun mantap bawang goreng mana? Ini bisa dibuka mbak? Sakit. Makanya tahu tak buka, jadi sok kanyar. Bukan masak, bukan. Kau usah buka, bukan. Teng Jawi ya, sepatu. Taruh tenggini bisa buka. Masih ini ya. Satu lagi ya. Ini kulo, kayak gini. Buka jam pinten wiwite? Sing enak sak jogeng peken. Sing enak teng peken nggih. Mboten ngono amat anggote ya setengah itu wis mulai anggote jam 7. Nggih. Okay. Tergantung lalu lintas. Tergantung. Mantap. Niki namine napa niki? British. Jangan napa? Nggih. Gule. Gule. Nggih. Tenis ini nak kena blak, nak monten, kita nak blak, monten monten ni tenggali makderwok cerita. Oh, dagingnya. Okay. Mantap masaknya ngagem tunggu terus kayu. Tapi ya Pak Arjuna lah pakai kayu yang gue mak. Jadi ini apa jenis ikan? Jogos keren. Dile. Mana? Wah, seger ngagem kendhi. Ini ngedak oleh ablak kula, Mas. Tapi kendhi. Kirek lho, Mas, lupa tak anu kok jamur. Kamu iki anu. Tak gebek tak. Tombol saking virus. Akeh vitamine. Ayo, niki wis ana lur, sego gule. Sego gule murah meriah. Sip 5000. Mantap. Nek aperene nggone ning ndi Mas iki Mas? Sebelum sadurunge gapura desa Bleber. Iki warunge. Mantap. Yuk lanjut Madiang. Cuci tangan sik lur, bebas corona. Aku wis cuci ya. Makan murah. Dagingnya lur.
Mosok ngintok 5.000. Yuk kita madiang. Oke, capek lur. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Wih. Mantap. Ngombe ning nganggo banyu kendi. Jelas kurang pedes iki nganggo iki. Selera pedas. Jos, monggo mas. Bismillahirrahmanirrahim. Adiang. Wah, mantep. Mantep kan? Rekomendasi. Maaf murah, enak, warteg. Sampean sering rene Mas ya? Sering. Nah, iso lebih rame. Nah, iso ya. Anus habis jam makan siang. Jadine rada slow. Enak ini lagi Mas, santai deh ya. Sajian pelengkap. Nek kowe duwe nggon sing apik, kepenak, tulis ning komentar ya, Lur. Engko iso mangan bareng karo aku koyo ngene iki. Makan gratis, makan gratis iki. Dagingnya lah ilu wah ya mas jos lagi mame murah. Tempatnya langsung ngarepe asri. Pemandangannya. Telong-telong. Beda kan? Nah, gedung-gedung wis biasa. Judulnya Kembali ke Alam. Kone wake, dagingnya wake, gugur gede-gede wih. Masakannya enak, regane murah. Patut dicoba. Imbo kak terlalu cepat habis. Imbo kak. Pokoknya ngelah ya, pokoknya masaknya enak. Jos. Tak minum dulu ya. Oke. Minum menu yang spesial. Jarang minggu. Jarang minggu saya gitu. Iya. Gopios tenan mas. Jos. Sak pore. Sampean griyane nek ndukon, Mas. Nggih. Kok snek nek tempe iki nonton gon sing kepenak kuwi pripun ceritane? Oh. Ceritane anu. Riyan Iwan sering
golek-golek buah, terus dodol buah-buahan kayak muter. Nah, ora sengaja mam nok kene. Lah menune sego daging. Pas bayar kaget. Sego loro, gorengan papat, es teh. Sing aku minum kan iki, gor 14.000. Gorengnya loro ya? Gorengnya loro, Mas. Harus bejoku padahal. Nah, ayo roman. Terus tinggon murah. Terus jadi lengganan saya ini. Dijamin gobios Mas. Well, tenan. Lanjut mah, sampun, boten muat porsine sudah cukup ikan mengenyangkan. Tukang ojek ini, lengganan berde. Rasanya biye, jauh-jauh dari kota Tayu. Oh ya, tidak bisa berkata-kata. Wah, rekor. Tambah lagi, warak mah, agak banget ini. Porsine, dijamin kopi ya serene mas. Karena sumo. Matur nuwun wis. Matur aku nonton ngene iki lur. Jos. Pokoke sing omam cerak kene mbo celuwak, mbo kelet, mbo tayu. Gunung kalu Gusti ya rene wae. Manggone iku pokoke ning Gerit lur. Sebelum Kulkulan. Gerit Kulkulan. Saat durunge desa mbleber. Wis pokoke ana gapura iku. Sip. Salam gobios. Salam gobios. Ngombene nganggo kendhi lho. Seperti zaman purba. Alhamdulillah. Katas, katas. Wah, tak kabeh. Pemandangannya lur, mantap. Juro. Sekule 3, kurpe 5 berarti. Kurpe berapa? 5. Aku loro. Kurpe berapa sih? Kurpe 5. Kurpe 5. 5. Genepnya? 2,5. Jadi 2000 ya, malah di boh diskon, malah untuk potongan aku. Jadi 17. 15 kali 3000. 18. 18 kali teh sebut berapa? Boten. Minume air kendi ae. Toyo kendi. Pinten? 15.000. Sego daging 3, kerupuke 5. Hanya 15. Oke. 18 ya. 18.000. Wih, murah pol. Gimpon, susu empon mawan. Sekali aku mawan. Tinggi parkir ini aku mantap. Mangga. Pot tiga. Gue gorengan, gorengan kak. Gue gorengan apa pun. Apa-apa. Gue. Nah, gorengannya udah sekarang. Nah, kacang-kacang udah kali. Gimpon, kacang-kacang. Gue kacang-kacang mawan. Gue mantap son bu. Barokah ipun. Kalau masuk ke YouTube gini ki. Oke, mantap son. Ya lur iki mau wis bar madyang sego daging. Munine mau sih gule tapi enak banget. Tambah kecap iki lewegi enak tua pokoknya jos pokoknya. Ya Mas ya. Masih gembrobios iki lho keringete. Seperti sauna Mas. Pokoknya matur suwun wis nonton videoku iki ya. Muga-muga ana manfaate. Iki cuacane panas, pancaroba, dilungkas ku udan meneh, terus ku panas meneh. Yo dijogo kesehatanmu masing-masing, ojo lali cuci tangan, cuci muka sak durunge ketemu anak bojo ya lur. Lah nek ngene iki iku ana corona-corona minggat, wong mangane enak, murah, suweger. Ya wis ngono wae ya lur, matur suwun. Pokoke nek duwe nggon apik langsung tulis neng komentar ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.
adem ya kone ya. Tiga 18.000 loh pak. 2020 makan porsi nasi daging enak piro mau 18.000 plus 5 berarti harga kaki 5 rasa kaki 5 padahal ini padahal ini restoran mangan wong siji 12.000 ya lho iki mah wong telu lho porsine semono Jon telu porsine porsi wong-wong di atas normal iki kowe porsi jumbo porsi jumbo porsi kecil 4.000 keren berdua siap